ini sebako nek kecer kan. Apa? Sandal. Oke. Olah, do mudik guys. Mudik. Sakit ya. Paketane HP Paketan ya? ah ya Nang HP ku bisa diisi paketan. gak iso nang kartune Kok nang kartunya ya? malah ditandur kan tandur kan malah kan ditandur banyune kolam ikan itu ngopi anyar-anyar tuh bensin parah ya cek mulai ayo darah sedok iki irit pasar etan pasar lon Wala. Pinpin ko. Lambat. Hanya kali duit apa sokong? Baru. Terus apa? Baru. Hah? Ini di Jakarta ya? Loh, teh awan ya? Teh iso ya? Garuda Mas. Arake yo ngetan yo, kok gak ngulon yo. Padahal kan terminalnya wis aktif lalu. Sampai jebusnya. Nah ya, gak langsung wat-wat dadi gak oleh sini. Padahal ki kok liwate Blora yo. Ndak perlu dadi
Lagi kalau GBC ini loh guys, ini kok terminal Garuda Mas ya Jakarta ke pasar loh, ini loh pasarnya guys, pasar rakyat Ngulung. Ini Ngulung pasarnya ini enek loro ini Ngulung mbek Randu lho, iki enek sing kok Kulon Piring hujan banjir ini kene soalnya banjir langan teri dawa kayak sepur pada mudik teko guys teko menanya bertangan OTPK PK Ulung Jati gak oh jaluk kakung ae ora duwe kakung duwe paketan wae ndek irit di 20.000 gak apa-apa ki ngatur jalan rating oke nih guys sambung oh sambung apa? Oh, nggak perlu kecepatan aja. Ya tuh meeting. Toko apa? Wes enek. Wes Jawa. Tak bawa anu kopi. Nah, wes masih guys, ada kene. Tak kawan nih sing ABC. Tapi kopi susu tapi jadi kisah kita dan sampai ke kono guys. Oh, Lubis terus kita ke Jambi. Perjalanan sekitar kene Randu ya sak jam setengah. Sakit dalane sing elek karo saiki tok. Kalau nek sampai guys. Sampai teko kono. Ya, wis teko taman, taman. Iri tenan tapi ya. Jarang ngisi. Sayangnya mau Nek vario kok boros. Iri kuwi wae ini tapi nek wae Deni sing abang lho walah boros kae. Vario iki boros marai tapi sisine gede, jek banter ndek mlayune. ini apa? Vario mlayune banter sisine. Ini apa nih? Ya. Banter ini ya. Oh. Jauh Talang. Jembatan yang kedua.
AC-ne pinu kok halus kok ya yo. Dek iki halus. Biasanya kene iki ya panen melon gini ki enek sih. Dong. Nek kita masuk sini. Oh super. Motor kotak. Sepur ya? Halo sepur. Mendek sih. Kayaknya lek ayahku banter kae. Mendek sih ya. Apa dulu sepur kok? Sepur guys ya situ sepur. Halo guys. Cek aduh mang ternyata. Cek aduh seperti cek aduh tapi tak syuting ada gak liwat pernah akhirnya sampai tekan gue nih. Ini sepuri lagi 5 tuh. Celok tuh oke. Hei. Banter ah, wong iki ora perlu gitu. Banter. Salim sih. Malah pe atraksi lu per foto kok Salim ayo cepet dekake malah ngono ae saya pernah kono dekalo do ngono baterai sakit tuh. Aduh, tuh tipe, tuh tipe. Ada Nah, itu siapa? Nomor tangan ando. Awake kudu gak penak. Aduh, dapet. Teh abot, Kong. Masih ini sore. Pinten? Materi berkat ini udan-udan ini aduh, udah tangan di sini kan bacaan nih. Ngantos. Banjaane sapa iki? Kirim donga.
Rika. Ya abang akeh, ya 16 20 ya. Wo, Ya 20. nggih ambang ropo. Nggih. Data do depan desa masalah nganti deh. Apa dia sih? Iya. Jangan apa yang tambah wedine wong ngapes sik. Eh, Tahu bae lo tak benar lo belakang HP ada. Buka wi. Saya akan siapin bangsa harus HP. Paham lah kayak tekor ini berarti. kertas nih. Kerak-kerak. Kerupuk. Dok. Mas mari abot mae, kono semangka piring. Semangka. Mau klopo piring ra bener abot. Yo LPG guys. Kayak wong minggat ra kok. Guys, tak kabeh. Wis iki enek iki. Oh iya iki. Oke, kakung. Doe masak, apa asem-asem, guys. Tuh ini. Bongkar langsung. Wis langsung wis nggawa tas sih. Bate tak gawa lho bate. Tuh. Iki lho ning jero kene. Duh, par, delapar. Diangok cempe. Wedhus sing ngerti ya? Wedhus cilik ngerti ya? Apa ora? Lho. Cempe jenenge nek kene. Cek masak, rokok. Kok tau-tau wong ero rene ya? Wong mergawe. Oh, mergawe ya? Untuk mikir. Aku ora nukokno jajan, gak nukokno klambi, tak kei dhuwit padha, make kene mbek kowe. Makasih lho. Oke. Nur Bang. Jajan kae wis dikei Deni. Kowe entuk kokon Deni dikei Mbak Anita Bering. Ini tadae nek di sini lah sabore. Are. Riko, ya iki masak. Masak iki asem-asem. Lah balung ape dak ngirim bakal balung tok. Iki wis diinget, wis. Lah ya rek karek nggo metu ngene. Ndang. Ya Wis cok ae. Iki anu kowe jare ngombe ngono kuwi ya. iya. Nek anu inuk kuwi larang kok kopi susu gula iki. Kita gak do keposo loro kabeh awake. Padha loro gak poso, guys. Loro kabeh. Ayo. Setruk. Iya, Badami kuwi. iya kadang aku. Gak iso mlaku. Ya Allah. Lah mulai ndek apan? Walah. Bude cek ning omah. Cah tegan, guys. Udah dikek ning kulkas. Wis tuwek burung, tuwek. Wis dadi klopo? Go. Iya wis teh. Iya ya. Kan nek sendak. Keruane.